Ade Basiron. Mesti mentok. Sopo yang bengak bengok bengak bengok panggilan. Ade Basiron. Kurang men panggilan. Eh, Ton. Kok keting aku. Abang ya tutupan. Ton. Ya. Cemang modus kilo. Kau pimpin lah jadi, kau mah uang kau bulan ni, orang nak uang pun tidak. Made, beh. Kau mesti men, orang loh, kau itu dekat mang bengak main uang tu mas tani main bahmu abe. Uman men lagi, grusoh ni kau nyambut gaya ni bulatan. Maaf Made, kau ni nesu loh Made. Tak demen aku ngono. Terus kowe ada perlu apa? Bengak-bengok iki perlu apa karo aku? Jaja aku tak takok. Keting aku. Wah. Saman ra roh e, sapa aku? Yo ra roh. Kowe lho sapa aku kira ngerti. Wah. Aku ponaku lho, Mak De. Yo mbuh, piye Mak De Basiron nek lali karo ponakane? Nyintenge sapa lho? Aku Jo lho lek, Jo. Jo sapa lho? Emprejing kamu yo klirimin Jo cedak Jo bae. Wong karo penake dhewe lali piye Mak De Basiron ijan. Beh, lah ora urus. War jenengmu Jo, war jenengmu Ji, war jenengmu Ju. Wejan. Emang gue pikirin. Enggak. Wes. Nek migat kono. Aku ini repot tadi wong. Sibuk aku hari-hari. Panggang buso nih ya. Migato. Aku sih repot nih. Wes, migat. Ade. Wah. Ya, ini gis menilangnya nyanyi sama Ade Basiron. Wong ini pandang. Eh, gis kelo. Eh lah. Kok dia sumber sama Ade Basiron. Piye kabare le? Sehat kok, Dek. Jarek kowe lunga. Ah, wis mulai sowe lho, Dek. Aku di Malaysia nek rong taun wis mulai saiki sing kok masuk. Ngono ora gelem dolan rene lho ya. Lah ora kober, aku dolan mekanik mangkelang-kelang rene aku repot aku ya ngono lho. Ora lho, Mak De Basiron nek lali kabeh aku piye to, Dek? Aku ngomong John orang kenal John sopo lah kowe lho apa pernah ngomong jomblo ngono orang ngomong kayak jomblo ngono aku beli John tuh ya kowe Mak De mau ramu deng tadi nih lah ngono tiba eh Mak De mau marah saya gampang lali senangannya brutu lho leh lo senangannya Mak De Basiron adik brutu tuh deh huh? Gak keliru ya. Lha aku yo ora no, aku ora tak doyan karo brutu. Aku senengane sadinge brutu bare. Wah, iki. Wadhe wis ngene iki, wis panggah kan biyane. Yo sene bare. Mak De Basiron ora enak, aku tak mulai sel ngono. Nyapa ke susu? Iki tak gawe ni kopi iki lho. Beh. Iki motor remon aku lek digawe ni kopi. Tak nang kono, tak tene njogo kene aku ya. Karo ngisis aku. Somu awane. Wis
Lah hiburan ben bahagia mbok Dek. Wis ya, wis matur nuwun aku. Ya wis. Hati-hati. Yo. Ngalah. Tabune kok yo entek ta yo yo. Di urung tuku gimana arep isah-isah ya. Eh. Ki mosok arep isah ndak wis sabun. Tak yo ndak enak. Eh. Ting aku apa yang mesti minta. Tak perlu sabun sih. Hatiku berkata ingin nyatakan cinta namun aku malas. Wes. Wedus wis dipakan warek. Iki jam ya hen iki ngopi mesti gayeng tenan iki. Padang yang pikir iki. Heh. Iki jan dirasani langsung nyepak ning kene iki. Iki kopi ni sapa iki, Mang? Wis sampe adem koyo ngene iki. Tuh. Tuh iki. Iki kopi ni sapa, Su? Kok radio mbek iki lho. Wis sampe adem iki. Wong kopi yo ditok ne glitak ning kene. Kok keting aku. Lek rene sing dhewe tak ombeni lho, Sum. Hah? Sapa iki menyati to iki Sum iki? Eh. Eh, sembuh. Kopi sapa sadu bos, penting pokoke diombe. Lah. Iki kopi apa to jane iki? Rasane koyo ngene iki. Cangkem mek cangkem celutak. Apa kobokan? Banyu kobokan. Nek piye to, Ron? Ayo.